Jelas nada campur sari wong Indonesia. Jadi sejati lakon ninggal ke seliramu mas grandong raorane yen bakal kelakon pepisahan karo aku tutik bukel mati. Pripun Mas Bokel? Ambumu wangi men. Sing endi? Mik mak. Ayo lebokke. Tuti mambune kaya permen-permen ngono. Mik. Ya ampun monggo. Bokke. Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku. Jelas nada iki. Yo. Ayo Mbak Kanjeng. Sampai bawah. Sampai belas. Ayo yo. Yo. Lebu sedeng weteng. Nabian aku bocah gunung paman dunung wala putih ora susah kate nganggo bingung yen topaten tresno aku anak kambing Panceni dadi lakon ninggane sri ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku. piweke sapa Masuk Mbak Bokel. gawe kelo ngoti nongo tinapeno mring rumpet alah yo mas Yo bablas ki apa iki bola cokek? telingsingan. Telingsingan. Heeh, kowe klangenane adikku lanang Oke, siap. Referent Jombang Ciputat.
Kowe angger kentan ya ben pokoke sak jose pokoke Mas Grandong nggih. Ya, ini tak kesek ya Mbak Geli. Heeh. Apa kowe ra kelingan Coba Indonesia. Bokil sedih. Ayo Mas Wahid. Yo. Ati parani ngoyo-ngoyo jarine kok wis mangkat lunga ati enteni ngoyo-ngoyo jarine kok wis tekan kono batuti warna-warna pada wani terima turun ketemu dewe duka-duka pamuse terima urung semene wae Mbak Kancil pamit Bali aku. Bareng sampun panggilan nyatan ning jolo atine mati wektu para pisah Pikir tabrak. nyatane cara padha tresnane Bola Coke Indonesia sukses Mas Jose. Mas Ri Mitra foto di jantung. Mas Ri, Mas Bimo Mitri. Play audio. Marcel, Wati, Hongkong. Jelas nada cok. Ukitan kantun kagem Mas Narno trio gendengnya si kampek. Sesama tusen teles, sesama tusen teles. Ati parani ngoyo-ngoyo ajarine kok wis mangkat lunga ati enteni ngoyo-ngoyo ajarine kok
ayo Mas Paket lah, ayo toh lah. Kurang saiki lho, ayo. Kita. Bareng semen pepanggian. Cokek sukses sak jose. Ayo. Jelas nada. Ayo bola cokek. Bawah ki lho. Ora ganjel. Ganjel lho. Aja semelang wong bagus tresnaku iki kira bisa layu. Ora suwe aku bali iso sumanding ono ing sisi. Suing dusun
ya mung Mas Wakil sing bisa nampani. Jan angger wis bolo cokek kumpul ngene wis gayeng tenan. Aja sebelah ngomong bagus wis ngakui dia bisa layu. Ora suwe aku balik iso sumanding ono ing sisih. Matur suwun Pak Bokel monggo. Jelas nada. Bola cokek monggo merapat malih. Yo yo yo.
Komar. Monggo Mas Agus. Miring-miring Mas. Mas Yanto. Karanganyar Jatipura Mas Reza. Mae cerak orang ngampirke. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Nyetan beling ulon. Apa setiane kelakon Mas, kijing miring. Mas, kijing miring. Timbang sigarane. Ayo bangun magarane. Kaya ngene rasane nongko. Kaya nglungati bubur ramon. Kaya ngene rasane wong tresno Mas. Dina wengi katone moto. Ayo Dik, kijing miring alah ayo Dik. Kijing miring. Kijing miring kampil bolong. Sisa bajing Gatut Kaca lak pringgondani. Lurah Petruk irunge dawa. Yen semaya aja mlenjani. Yen kepethuk ning ati gelo Pak Kumis. Mas Dodo. Ayo Mas, kijing miring, kijing miring Mas. Kampil bolong sisa bajing. Kaya ngene rasane nongko. Kaya nglungati bubur rawon. Kaya ngene rasane wong tresno Mas. Rina wengi katone moto Mas. Kijing miring. Ayo Dik Ayo Tuti. Mas, kijing miring. Truk jaring tepung Mas. Yen ra kijing miring ra iso mlebu. Ayo Dik. Ayo Mas. Kijing miring alah ayo Dik. Kijing miring. Kijing miring tampil bolong sisa bajing. Etan kali kulon ya kali tengah beneran uwote. Pagemati tutik gemati. Ditimbang abot tutik wae.